ake wong wadon kualat dumateng laki dipai rezeki kadang jarang disyukuri akhire wong wadon mangkat luar negeri omongane laki ora diturut janjine wong wadon lagi arep mangkat ngomong ning laki gawe umat tingkat tapi nyatane lakasing tepat lakasing tepat ya waya balik matane mencilak maksa laki dikongkon mag Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah jualan tomat lakasing cakep. Pak Lurah jualan tomat yang belinya mesti dihormat. Kalau kita mengaku umat Nabi Muhammad, mari menjawab salamnya yang kompak dan semangat. Khusus pantun pertama kanggo ibu-ibu. Ibu-ibu, alhamdulillah sing hadir ake ibu-ibu. Bapak ningguri Bu pantun kian khusus kanggo wong wadon wong lanang aja melu-melu. Burung merpati terbang ke alam cakep, terbangnya membumbung tinggi. Ibu-ibu yang malam hari ini hadir di pengajian tidak jawab salam, nanti saya doakan suaminya nikah lagi. Jawab salam sing kompak ya. Godong salam godong dana, sing jawab salam tak dongakaken utange lunas. Ya Rabbal Alamin. Rupane mah diutang kabeh kene Bang. Wani ragem. Awit maning uluk salame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul arabi wal ajam. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi turja syafa'atuhu yawmaz ziham wa ala alihi wa ashabihi dzul fadli wal kiram. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صلوا على النبي محمد. اللهم Salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wong lunga ngaji ganjarane nomor wahid. Amin. Wahidku hebat bleh. Hebat. Berarti wong lunga ngaji ganjarane hebat. Muga kula kabe besok wafat syahid. Amin. Allah hewan darat laut lan malaikat jaluk mangampura ning wong ngaji awit mangkat. Amin. Allah Salli alaihi wasallim. Hingga balik ning dalan dipayungi. Menang baik beli amin. Apa dume kiai ini ngomongnya dipayungi? Sebab bakal dipayungi ku akeh maceme. Weruh pengantin sing la ilaha illallah, la ilaha illallah. Payungan beli kana? Payungan. Payungana wong lonjot kin maukah dipayungi ku meneng bae. Rupane mawatir payungkuan kaya-kaya. Aja watir wong lonyot, leres lonyot ya. Blok lonyot. Desane Desa Wanguk blok lonyot. Aja watir blok lonyot payung ega payung siji rahmate Gusti Allah loro syafaate kanjeng Nabi abit maning hingga balik ning dalane dipayungi. Nah kono amin mau makeder rupane kin kearapan kin ki warna ijo ta ireng jikini payunge. Baka ijo yakuan baka ireng dek wong bongas ya. Dek iis dahlia payung hitam. Apa maning lamun ngajine awan bengi Allah Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pada menang bae wong kene ku. Jare wong kene ku demen karo Kanjeng Nabi cinta Rasul. Ya, wadah wis ngantuk. Nembe jam 10 punjul baik ini.
man shalla alayya wahidatan fa alaihi asron, sapa wonge kang gelem maca sholawat atawa jawabi asmane Kanjeng Nabi sepisan bae maka bakal oli 10 kebagusan. Amin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Wa qala aidan awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-salah. Sadaqallahul alim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin wal muhtaramin ingkang kula mulyakaken, para alim, para ulama, para kiai, para ustad wal asatidah, para sepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh adat, wabil khusus orang nomor 1 di desa Wanguk, Bapak Kuwu beserta jajaran aparatur pemerintahanipun. Dugi boten, termasuk pelebe, pajer tulis, pabekel, Pak RT, anak wakasuni anak enten yang wakili ya beli kasun ya RT ya. Iya, pokoknya mah jajaran sing ngawit dhuwur tekaning ngesor salah sijine bae. Walaupun ora hadir karena mereka yang punya wilayah tetap kudu dihormati. Ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken Ketua DKM Masjid Jami Nurul Masjid Jami Baitur Rahman, panjenenganipun Bapak Jono Wiryanto beserta jajaran kepengurusannya, awit saking ketua, bendahara, sekretaris, dewan penasehat, dewan syuro KB bae ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati ketua panitia penyelenggara acara peringatan hari besar Islam Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar DKM Baitur Rahman, panjenenganipun Bapak Kiai Waryo beserta rencang-rencangipun, wabil khusus akhi fillah ya Bapak Durozi, Kang Ozi, kula mah mbluke Kang Ozi mawon ya. Kang Ozi niki bu rencang kula termasuk masih sederek lah ya, masih sederek. Kang Ozi lan uga jajaran panitia kang liyane ingkang kula hormati, apunten ingkang kathah boten saged dipun sebat setunggal-setunggale. Wabil khusus para alim, para ulama, kiai sepuh kang wonten ngriki, ngapunten ya, ngrikine catetane mung setitik dadi tek hormati kabeh, embu arane mah sapa-sapa. Pokoknya mah kiai ulama kang wonten riki kang berjuang ning agama ya, ingkang kula hormati boten ngirangi rasa hormat kula, ta'diman kula ning kiai para ulama kang wonten riki. Muga-muga mawon para ulama, para kiai kang berjuang teng agama paringi waras, rasa sehat wal afiat, panjang umur, manfaat berkah ilmune, amin ya robbal alamin. Tukang sound system apa kini kang ngarane? NS Sound ingkang kula hormati, alhamdulillah sampun berpartisipasi dengan melantunkan syiar-syiar agama, awit singawit awan mau kula ngobrol karo panitia tekaning bengi ki alhamdulillah rameh jekin ki, eling-eling wong kene mah wong lonjot mah kompak kabeh, amin ya robbal alamin. Pembawa acara ingkang sampun dukane waktu datang kula ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat jamaah pengajian
ingkang sami dipun mulyakaken Allah. Ingkang pertama langkung utama sesarengan manjataken puji syukur alhamdulillah. Kula sampean kabeh wong kene blok lonyut khususnya paringi waras rosa sehat wal afiat, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah masih diparingi sehat wal afiat, jasmani rohani panjang. Alhamdulillah panjang umur masih kiyang ning pengajian. Alhamdulillah paringi waras rosa sehat wal afiat, badan jasmani lan rohanine teka sing umah marani majelis ingkang barokah. Punten ibu-ibu wis oli sendak durung? Wis pindo. Kang Ozi, Kang Waryo wong kene ketenger kompake alhamdulillah. Iku korsiku ya Allah saking kompake. Wong siji korsine telu pada seloncor. Iya. Tapi apunten ingkang kata kulane punten ning dhuwur ning arep kaya mak dodok ning kursi kang gede persis kaya pengantin sunat ya. Mungkin kula insyaallah ngaos maca beberapa ayat. Sawise maca beberapa ayat kula sampean kula mungkin terakhir donga kula sampean kabeh tangannya diangkat. Sawise diangkat muga-muga lamun wis balik wis bubar donga kula balik mengumah dewek-dewek balik ke kula sampean kabeh sing pengajian balik-balik gawa berkat, gawa ilmu sing manfaat, berkat bah, gawa ilmu sing manfaat kelawan barokah ngaji. Muga-muga sing bengikian duwe problem duwe masalah gagian cepet oli solusi. Bengikian sing bokat gadai sangkutan duwe utang muga-muga gagian bisa nyauri mau solusi kian nyauri. Anak bujang sing lagi sing masih bujang muga-muga gagian gelis payu rabi jika iya. Sing gadis-gadis anak kesampean bengikian kelawan barokah pengajian muga-muga tak dongakaken gagian gelis payu laki. Pinter ningan mau payu rabi kian payu laki. Sing duda awas ke sing rangda kang bengikian kumpul ning kene tak dongakaken kelawan barokah pengajian muga-muga gelis oli ganti ya pan mau duda karo randa ya. Sing tua-tua bengikian ning pengajian tak dongakaken muga-muga cepet gelis. La ilaha illallah ikut delengan tegel banget ya. Moga-moga cepet gelis mati je. Gelis naik haji ya Allah. Sing tua-tua tak dongakaken moga-moga cepet gelis mati je mau ikah. Ini ngemper iku wonge punten duduk kula sing ngomong kononku cepet naik haji alhamdulillah. Bu ingkang pertama kang keping pindone sholawat salam muga dilimpahkan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kula sampean kabeh kelawan mahabbah demen karo Kanjeng Nabi. Muga-muga kula kabeh besuke
malebu datang surga ning Gusti Allah kali Kanjeng Nabi, amin ya robbal alamin. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang sami dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wong ngaji keceluke untung, wong ngaji untung, wong sing beli ngaji keceluke rugi. Apa je? Rugi temen. Wong kang ora gelem ngaji, awak sehat dipungkiri, modal dodok karo. Lah iya bae ketebak, modal dodok karo kiai. Iya beli jawab kono sing ngopi. Pan ngerti ya apan beli, syukur pada manjing ning ati, balik ngaji bareng-bareng lakoni, balik ngaji dilakon. Jamaah pengajian hadani Allah wa iyyakum, aja watir dodoke wong ngaji punten Bu diganjar ya, padahal maning kenene punten wong ngaji ku masya Allah blining kana blining kene, sing mune ning kursi gak klesetan bae Kang Waryo, gagian mudun ning kana kah ya, enakan je kiai je ngajiku, sing enakan ku baris lonjor, baris lonjor ngelendeh ya, ngelendeh ndeluk bakau sendeluk yang bukunuh ya. Mugane wong ngaji ning masjid pantes, ning musola pantes, ana tendane pantes, ning jero tucapan ning jero masjid pantes, wong ngaji mapan pantes. Apa maning bengikin kula sampean kabeh bareng-bareng memperingati Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi. Pantes den sawang tualan enom pada ngaji Allah. Iya ningan nyambung. Sikiles lonjor, gigi nyelendeh matane, tuk ala pada ngantuk, kiai sing ceramah, krungu sing umah, suarane ala suarane, manuk pelatuk maburengetan, ngaji ngantuk raine kaya. Itu la ilaha illallah, punten kula mah beli tanggung jawab iku. Iya, dika dewek sih ngomongnya. Iya, raine kaya setan. Bu, uangnya denok demplon, gemoy, kayak kiai ne gemoy. Ya, wonge bahenol cantik punten Bu, dangdane wong wadon arepan mangkat ngaji arisan jamiahan kondangan ngater penganten punten Pak, beda dandane wong wadone sampeanku bakarepan turu maka derpaduan bae, bakarepan kondangan arisan rapat jamiahan ngiring penganten biang wong wadon kene bakat dandan masya Allah, bedak setepak dinggo kabeh blek
dipoles karo kuas cilik. Sifat talisan punten bokatan kurang kandel nganggo spidol. Alis bokatan kurang jelek kentik punten Pak, sekian mah gegepku duduk kanggo nyongkel paku bae, ana gegep kanggo idep ga. Iya Bu, bagus, ambir alisnya bagus, ambir idepe bagus, jelek kentik, digegep ya. Lipstick siji entok kabeh, poles. Ayu wonge mangkat ding pengajian, tekang pengajian ngantuk. Lah wis ngantuk iku ning pojok bari nyelendek. Duh ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Wangsul malih tujuane kula sampean kabeh bengikin pengen Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Enakan beli? Alhamdulillah. Ari enakan mah punten dirokakan enakan mah kulana seneng ya Bu. Masya Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan bengikin kula sampean kabeh barang-barang diniati. Alhamdulillah panitia kompak urunan patungan. Alhamdulillah kula mah percaya ning blok lonyot ki. Wong kene mah wonge loman. Wis kula senek. Wis kula kiai. Wis kula panggung son. Beres kabeh nang wong teluga. Ya. Sing sisane je priwe ya wis saikhlase bae. Ya beres wong kene mah alhamdulillah loman. Apa banding tujuannya pengajian kin nganaakan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Isra iku lugotan berjalan di malam hari. Baka Isra, baka Mi'raj mawis karuan munggah. Tapi kalimat ning kene asra, ayat ning surat Al-Isra kang pertama bahwa kalimatnya subhanalladzi asra, berarti baka asra mah yang memperjalankan. Jadi baka isra secara bahasa berjalan di malam hari. Wong kene jalan-jalan nyeruntul mana numpak motor menghargolis Isra. Ana wong wadon tukaran karo lakine suwe-suwene elik, akhirnya pak buntal-buntel kelambi dolan ning wong tuane bengi-bengi ngelayabe Isra ya. Baka asro apa? Baka asro mah yang memperjalankan. Siapa yang memperjalankan? Karena kehendaknya Gusti Allah, sing pengennya Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan bi abdihi. Sapa maksude ning tafsire bi abdihi kelawan kawulan kang khusus sapa Muhammad bin Abdillah dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah pengen Kanjeng Nabi kon Isra, makanya Gusti Allah ngisra mi'rajakan Kanjeng Nabi saking Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa punten jarake 1500 kilo kurang luwih. Lamun perjalanan nganggo ontakah ya 3 wulan.
3 bulan ku punten ontane ku bagus kuno, ontane VIP. Iya, lamun sekian mah mobil Mercy ya, bakal jel ontane sing ango bae, ngantuk bae ontane, maning-maning pegel ya, beli 3 bulan tekan ega ya, yampu pirang bulan dagang koliren maning kun ku onta sing hebat. Berarti adoh beli Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa, adoh entas kuan wa urija bihi, Kanjeng Nabi diangkat ning Gusti Allah karena Gusti Allah sing kersa, kan ke Gusti Allah sing pe duduk Kanjeng Nabi. Akhirnya Pak, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, berarti punten Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajaken sing awit Masjidil Haram ning Masjidil Aqsa kang wis diberkahi ning sekelilinge, linuriyahu min ayatina, supaya ndeleng ning kehebatane, supaya ndeleng ning kebesaran ning tanda-tanda kebesarane Gusti Allah. Innahu huwas samiul alim, Gusti Allah iku turdat kang maha mirungu. Innahu huwas samiul basir, turdat kang awas atawa dat kang waspada. Jamaah pengajian sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dari Kanjeng Nabi iku di Arab ning Gusti Allah, pengen ketemu karo Gusti Allah, duduk kepengenane Kanjeng, tapi Gusti Allah pengen ketemu karo Kanjeng Nabi, carane di Isra Mi'rajkan. Lagi Gusti Allah ngongkon umate ning Kanjeng Nabi kon bayar zakat beli kudu munggah. Gusti Allah ngongkon ning umatnya kon pada puasa beli kudu munggah, kon naik haji beli kudu ketemu karo Gusti Allah. Cukup ayat bae sing pada mudun. Jibril nyampeaken ning Kanjeng Nabi ngongkon wajibaken ning umatnya. Tapi giliran sembayang, wajib sembayang, Gusti Allah ngarep-ngarep ketemu karo kekasih. Berarti salah satunya karena Gusti Allah rindu kangen karo Kanjeng Nabi, rindu betapa hatiku rindu, tiada tertahan kau tinggalkan daku seorang. La ilaha illallah, ayah baik. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun wangsul malih intine. Jamaah pengajian kang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah yang berkehendak pengen ketemu Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi kelawan kendaraan buruk dibaturi ning malaikat Jibril wa Mikail. Dasarnya dari mana? Mangga diwaca Qissatul Mi'raj, kitab Dadir ndeke Kiai Muhammad ya, kitab Dardir cilik tipis kitab memang. Lamun diterangkan Isra Mi'raj 3 jam li pragat, tapi di met simple. Kanjeng Nabi ketemu nalikane Kanjeng Nabi wa urija bihi, ketemu karo Kanjeng Nabi Adam, ketemu karo Kanjeng Nabi Aisyah, ketemu karo Kanjeng Nabi Idris, ketemu karo Kanjeng Nabi Harun, ketemu karo Kanjeng Nabi Ibrahim, ketemu karo Kanjeng Nabi Musa alaihi salam. Sing tekaning langit pituki nalikane wis mentok mana sedurunge Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti Allah, Kanjeng Nabi dijak jalan-jalan dipit, deleng keadaan suarga, deleng keadaan durung anak ya, tapi wis ana gambarane nalikane Kanjeng Nabi ketemu ning kana, ketemu karo ahli swarga, ana wong kang lagi maneni, wong lonyot mah panenku setahun pindo. Barang kun mah ana wong lagi maneni ning swarga, dipaneni ning arepe ning gurine dongol maning, panen maning dipaneni ning gurine dongol maning ning arepe, blintok entok. Akhirnya apa? Kanjeng Nabi takon, ya Jibril, man haula'i? Jibril, ari kun ku sapa, kun ku wong apa?
kok si panene beli peragat-peragat wong ku duwe amalia apa? Dari Jibril, Muhammad kunku besok umat sampeyan kang wonge loman sering sodako sering infak lillahi ta'ala besok bakal ngunduh ganjarane beli peragat muga-muga wong kene loman kabe amin ya robbal alamin. Wong kene mah alhamdulillah ningan ya bu wong lonyot makom kompak rajaban nyah awit maning rajaban muludan nuzul Quran muharraman santunan andiwara wong kene mah alhamdulillah masjid rusaknya madrasah rusak musola rusak Ustadz gering lah disangka sama wong kene kok iya alhamdulillah wong kene mah eman loman gambarannya wes cukup kanjeng Nabi ki perlihatkan satu saja aslinya akeh pak akeh banget siji takamat siji baik ana maning nekani genakang sijine kanjeng Nabi ditemukakan karo keadaan suasanane neraka priweje dijak jalan-jalan maning ning malaikat Jibril kanjeng Nabi nelengaken wong kang lagi ngampaki endase ya kah punten karo palu kang biasa punten kan kaya palu biasa ngepuk watu kah ngepuk watu kah ya buarane apa dikampakin dase punten lebur wutuh maning lebur wutuh maning hancur wutuh maning akhirnya kanjeng Nabi takon ya Jibril man haulai Bril kun si sapa wong ko blilara takono masa ndase posisi sampai lebur terus wutuh maning lebur wutuh maning dari Jibril Muhammad kun ku besok umat sampean kang nalikane ana suara adzan Allahu akbar Allahu akbar kun ku undang-undangnya siapa undang-undangnya Gusti Allah suara adzan mau ku santer beli pak santer jelas beli welan beli bokatan kresek beli teka beli teka beli teka wong kang lagi ning dunya arbut banget pengen nglakoni sembayang tekaning mati durung taubat permasalahannya tobat iki ya tekaning mati durung tobat padahal maus ana sing ngelingaken kiai akeh ustade akeh masjide parak ustade parak kiyaine parak tapi ya Allah tekaning mati durung tobat kun kubril ya kun ku Muhammad umat sirak kang nalikane ning dunyane abot nglakoni sembayang alhamdulillah wong kene mah alhamdulillah Masjid Baitur Rahman ki baka sembayang subuh kebak banget kene saking kebeknya tekang jabat yang bos ini jabane mas apa kan tapi alhamdulillah wong kene mah ora elok tinggal sembayang baka waya beduk punten baka beduk wis ananing masjid kentong ananing ning tajuk beduk ananing masjid kentong ananing tajuk tapi alhamdulillah wong kene mah wong ega alhamdulillah karo kiai ku parek balik maning ya muga ning zaman akhir jare Kang Baridin mengkenen zaman wis akhir sing parek
parokia artine parek jaluket pitutur lan ngaji parek sampean karo kiya padane parek karo Kanjeng Nabi Nok aduh ikan yang pojok bapak mah kenen je nok nok wong gembleng ke sawang denok nok nok lunga ngaji ora kapok aja watir duit sampean entok panitia siap nom oh tepuk tangan panitia wah tenang bah ya kader pengajian pira ya Kang Waryo ya isgah iya larang gak organ tunggal buat apa sandiwara lingga buana aku 40 juta pak pengajian buat pendelai buta-butaan anak buta gak aduh bu terus beli gini terus deh balik maning ya kembali ke laptop mau Kanjeng Nabi Isra Mi'raj punten deleng nyawang ning suarga kelawan neraka dadi muqabalah Kanjeng Nabi begitu ning neraka ngenes nangis deleng priwen besuke umat isun mugane Kanjeng Nabi nalikane wafat sing dieling-eling dudu istrine dudu anake dudu keluargane tapi Kanjeng Nabi ngenes ummati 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 kula maus karuan dijamin ning Gusti Allah beli bakal duwe dosa cara Kanjeng Nabi kula mah bener dijamin ning Gusti Allah pasti besok manggone ning suarga tapi priwe kieu nasibe wong lonyon kone kelingan ning kula-kulan ki Kanjeng Nabi lagi arep papat kelingan ning umat yang kone priwen wong lonyot ki kone selamat beli kelingan bukan Kanjeng Nabi kuning dikaku selamat beli kone wong lonyot ki ya tapi insyaallah kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba waman ya'ba ya Rasulullah ana sahabat takon Kanjeng Nabi ari wong sing bangkang ning sampean ku sing kaya ngapa kila waman ya'ba ya Rasulullah jare Kanjeng Nabi tengerane mengkenen ki sahabat man ato'ani dakhulal jannah barang siapa yang taat ikut mengikuti ya langkahku ajaranku termasuk sunnahku maka dia akan masuk surga tapi kebalikannya waman asoni pakot abang kecuali barangkali yang satunya wong kang dielingaken engko gagian sembayang engko gagian jagat ki wis tua engko ya waya ninggal dunya durung tobat ku jare Kanjeng Nabi ki bakal sing mengkene niki kulane ku punten keder mugana insyaallah wong kene mah andut kabeh karo ajarane Kanjeng Nabi amin ya robbal alamin jamaah pengajian ingkang sami dipun mulyakaken Allah subhanahu wa ta'ala balik maning sawise pragat dingkana ka Kanjeng Nabi matur ning Gusti Allah ya jare Kanjeng Nabi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah kula bakal arep salat kah bakal arepan maca tasyahud ya kun ku apa penghormatan Kanjeng Nabi nalikan arep ketemu karo Gusti Allah
Jare Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dijawab ning Gusti Allah. Kanjeng Nabi ne balik njawab bisalame Gusti Allah, assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Entas kuan Kanjeng Nabi dipai sembayang yaiku Isra wal Mi'raj oleh balike diupai sembayang jumlah 5 waktu sing asale 50 waktu. Alhamdulillah Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ning wulan Rajab. Sing radaan ana sendiya kah? Sing radan konon kah? Ya. Wong apa bae punten bakal laka menggak-menggak ku blenakan. Aja lempeng bae kaya linggis ka wong kene ku. Ya, awit maning Kanjeng Nabi Isra Mi'raj ning wulan Rajab. Balik nggawa oleh wasiat salat wajib dilakoni umat muslimin muslimat supaya urip selamat dunya lan akhirat. Sholawat dan dipit Allah. Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawafi mulkilladzi. Wong nyitak bata, wong nyitak bata, wong nyitak bata ora kudu milih tanggal. Wong gawe sumur mudu weruning pantese. Salat ibadah poma aja lo kedi tinggal sebabe umur beli weruh ning watese. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawafi mulkilladzi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Hidup dengan ilmu menjadi terarah. Hidup dengan seni menjadi indah. Dari seniku perlu beli. Seni perlu. Ning Masjid Baitur Rahman lamun adan lah kesenine kaget wong kene ka. Kaget beli. Kaget jagat yang entak-entak panas. Ya, barang anu lagi jagat waya panas-panas waya duhur ana wong kang adane masya Allah kaya wong ngamuk. Beli nganggo seni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Lah siapa aja kana cah lagi kumat ha. Iya.
kadang-kadang punten adane enakan bega saking enake Kang Oji adan ki wong ki saking enake adan ngantuk. Iya ya mung rokna adane bae ya. Hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Enakan temen ya kan Pak Ustadz kayak enakan temen ada nih Bu dari anak ya punten seni kuh ya membuat hidup kita indah. Dari hidup tanpa seni punten Pak Bu hampa Quran ana senine ya. Kenapa dangdutan punten seni kadang-kadang rusak duduk kenang seni dangdute kadang-kadang nang artisnya sing rusak. Masya Allah mangka di zaman kian baka organ ya organ tarling dangdut artisnya punten Mbak ya punten. Jadi kadang-kadang punten kula beli fanatik ya Allah rusaknya kadang-kadang dangdut nangkuan apa sih ya. Wis karuan dangdanane semene iya ki semene ki ning salon mengkene iku sing ning ngesor kumangap bae. La ilaha illallah. Iya. Bo. Iya, si mekonon boleh. Seni itu Masya Allah enakan. Iya tah? Enakan seni. Jamaah pengajian ingkang sami dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala Bang Haji Roma guyuan ngolihi ning seniku. Yang penting sopan. Leres boten. Balik maning tekang di kana Isra kah lah tekang baritinan jakang dari Kanjeng Nabi dipaye 5 punten buku wayang lamun 50 terus gelem ora dikon nganyang ketemu karo Kanjeng Nabi Musa alaihi salam bolak-balik munjuk maning mudun maning munjuk maning mudun maning Muhammad siraku umat cilik-cilik umat isun bae sing panganane enak bakal nginung susu ya jare Kanjeng Nabi Musa lamun dipae 50 ka mangsa gelem siramaning Muhammad umat cilik-cilik ya mangan niga kadir ke bakal mangan rubah-rubah kenjer rubah kangkung iya umatnya Kanjeng Nabi lah us mangsa kuata 50 ku dianyang tekang 5 waktu ga dingkon nganyang maning tapi Kanjeng Nabi wis isin karo Gusti Allah ora gelem punten wong lonjot lamun kula sampean kabeh kaligane Kanjeng Nabi gelem 50 waktu kah sampean priwe kone sembayange lagi wong wadon lagi gosrang Allahu Akbar ditinggal maning. Wong wadon lagi enak-enak nyambel ka Allahu Akbar ditinggal maning. Mangan da 20 kan mangan Allahu Akbar adus wong wadon ki punten Pak wong wadon ku pegel banget kerjaannya bener ya Bu iya bener ningan peragat dapur ki punten Pak peragat sumur ki dapur wong wadon ki ya entas dapur ki nembe liren leres ya sotene zaman mau sekin makadir ake onlinean lawuga si enakan banget zaman media mengkenen ki Bu punten kula pen kanda maning bahkan ning akhir zaman anane satuan kin giki ya punten kula pen takon ning wong lonyot baso ana beli baso iki ning kene ki baso ana beli baju koko ana mukena ana gamis anak kabeh baso seblak bubur apa be anak kabeh ning kene ki ya sekin bakari kontak bae halo ya pesen baso ya lorok sijine pedes sijine aja ngono dikirim ya iya anak baso ki anak ning kene ki mugane pasar sekin rada sepi ki kenapa nang kiyen niki ya Kang ya zaman online ki Masya Allah anak kabeh Bu ya mugane punten ning akhir zaman ki ana tembangannya akhir zaman ibu-ibu seneng Facebookan
kadang-kadang HP-ne kanggo tiktokan. Wuru tiktokan. Bakal lagu tiktokan maka dibener kodingin. Tiktokan. Pribejakan ada jogetnya aja. Tiktokan. Tiktokan dilawan. Tiktokan. Tiktokan. Wadon ke? Ya, tiktokan. Ana sing kono. Tiktokan. Wis bari nembang, bari wis macam-macam tiktokan. Bener beli Bu? Akhir zaman ibu-ibu seneng Facebookan. Kadang-kadang HP-ne kanggo tiktokan. Masang foto ayune oli editan, padahal asline makaya. Ikuning kono mas setan, ikuning kono makaya berokan. La ilaha illallah. Ning Facebook bak enom-enom, glowing, bener, glowing laka, jerawat laka bakal ning Facebook balaka hilang. Waya ketemu asli ini mak hayikun kudika, ngaku kan Kang, Ika bukan di pojok. Aduh. Wong lanang beli kalah. Wong wadon ya bisa tiktokan, facebookan. Jare sing lanang ya kita gak bisa don wadon. Jare sing lanang ya. Dadi wong lanang beli kalah kenang wong wadon ki. Ya Bu, beli kalah. Akhir zaman bapak-bapak melu gaya, posting foto ning arep mobil Innova. Innova anyaran Innovane. Padahal motor oge ente boga, ternyata Innova mobil mobil tangga melu selfie beli kalah mau dikamakan wong wadon kayak tiktokan. Wong lanang gak selfie ningan. Iya gaya bae selfie nih Bu. Dadi wong lanang wong wadon ning akhir zaman ki maju kabeh ternyata. Ya beli kalah. Kenang apa? Gara-gara ki. Sing penting mah kula sampean kabeh mau kewajiban sembahyang kang 5 waktu aja sampai kalah kenang HP. Aja sampai kalah kenang HP. Kadang-kadang ya Allah menakakenku. Bu, sembayang kadang-kadang kelalen karena kita tatal tutul baik. Ya, padahal manding masjid Baitur Rahman wis ana suara adzan. Allahu akbar la ilaha illallah. Jari tangan aju gajah kaje ustad ya wis adzan je. Ya enda ustad madan ku pegaweane aderga. Pegawean Ustadz Madan ku ya ndak kono ya cara Kang Baridin emang kenen kerengo suara neng adan beli kagian dandan ning masjid pujian beli gagian
dasar manusia enak dew enak de ning rezeki pengen mrene dingkon sembayang masih durung kiang bae dijawabi mengkonon soten lamun kula lagi ngang gur kari gur bae kah mengkonon soten lamun kula lagi libur pipine kempot andase puyeng yen lagi repot sembayang beli lah ika mana ning kana masih nganyang beb nak wong gembleng ke sawang denok nok lunga ngaji aja watir duit sampean entok siapa kiri sing tombok karpan panitia siap tombok tepuk tangan yang kedua sallu ala nabi Muhammad pun wangsul malih punten ngaji ki wong kene enak ketekang jambi ya yakine usarapan setengah rolas kula mau munggah jam setengah 11 luwih ya setengah 11 luwih jarak kang ngojine je punten je kiai ngajine aja suwe-suwe je lanjut waduh siap lanjut ya kader durung jam rolas kini pak ya durung jam rolas jamaah pengajian ingkang sami dipun muliakan Allah subhanahu wa ta'ala terus priyen jekin ki masalah sembayang ki bu masalah sembayang punten wong wadon baka pengen gampang manjing suargane di kana wong wadone kah wah iya iki ibu-ibu pengen beli suargane gampang pengen beli pengen ya wong lanang iku seneng baka ibu-ibu pengen suargane gampang sebab punten salah satunya suarga seorang istri ada pada suami lah konon iya tenang pak iya kula mah tengah-tengah kini ya kesimpulannya Isra Mi'raj kinki kula sampean kabeh wis karuan bakal sembayang 5 waktu membahas pokok ya engko tema terakhir ya kula pengen kandah karo kula sampean kabeh hikmah dan manfaat ngoceki ya menjaga sembahyang 5 waktu keuntungannya apa konon jamaah pengajian ingkang sami dipun muliakan Allah kanjeng Nabi sampun dawuh idza sholatil mar'atu khamsaha wa somat sahruha wa hafidat farjaha wa atu'at zaujaha mengkonon uga dawuh kanjeng Nabi bahwasane awwalu tus'alul mar'ati yaumal qiyamah siji an solatiha loro wa an ba'liha bahwasane wong wadon besok iku nalikane wis ana ning mahsyar ditakoni rong perkara endi pertama masalah solate bener tabeli dilakoni tabeli nomor loro dua keluarga kita taat tabeli bu sampean dua bojoku termasuk istri yang taat tidak terhadap suami besok aku ditakoni tapi kula mah percaya bahkan yang wong kene ki alhamdulillah arane ka Kang Oji bakal wong kene ku mar'atu solehah
Ari mar'atu solehaku istri yang solehah, istri yang berbakti terhadap suami. Siap ke kupingnya was ya, sebab tengerane wadon solehah, wadon solehah wadon kang baketi ora ilok ngelawani ngelak. Awas kok dingin pak, tenang pak. Balik kerja tandang mijeti anak turu gagenawan sobut maning kah siji anak sing nomor lorone wadon soleha wadon kang baketi ora ilok nglawaning loh tangi turung gawekna kopi mangkat kerja salaman ambiran oli-oli suruh mi'rajku ya. Siji jarak kanjeng Nabi dalam kitab Mukhtarul Ahadits dijelaskan ida sholatil mar'atu khamsaha wa somat sahruha wa hafidot parjaha wa ato'at zaujaha tadkhulu jannatar rabbiha. Wong wadon baka pengen banjing suargane gampang kari bludus bae syarate ana papat. Siji aja wani ninggal sembayang 5 waktu. Alhamdulillah wong kene mah kompak kabeh kin maning sembayang jamiahan ge bakal wong kene mah kompak pak ya, majelis taklim kompak, jamiahan kompak, bangko bakal wong kene mah alhamdulillah. Jangan pernah meninggalkan sholat 5 waktu apapun kondisinya. Sepira repote bakal wong kene mah alhamdulillah Masjid Baitur Rahman kebek bae, duhur kebek, asar kebek, maghrib makomo, bari digawa anak anak putune kebek, isaya kebek, subuh gah aja kaya wong kana-kana mebiang kosin. Kadang-kadang punten kini dudu wong lonyot kin mah ya. Wong kana-kana maghrib dilakoni isya ngadal-ngadal dumidawa ji waktuna isya menjadi tekang jam loro. Iya biang delong sinetron kosi punten pak rabinu sampean delong sinetron kosi mencirong bae adi durung peragat mah entas maghrib kah delong sinetron. Kadang-kadang punten duhur dilakoni asare keliwat, subuh makomo baka subuh iku keceluk banget sembayang sing beli payu kang ojin. Subuh yang buning kene mah jamaah ke baka subuh ku paling akeh ya, baka jamaah subuh ku paling akeh. Aja kaya godong ganggeng cukule ketiban rendeng Arab salat kiyeng alasan puyeng Arab salat yang alasan endase puyeng dipikir diwolak walik pancen jamane kewadik waya dugur masining kasur waya asar masining pasar waya duhur
kasur waya asar masining pasar waya maghrib matawis arif waya isa gegelar klasa waktu newis waya subuh ora iya lah ya amblas kun marane iya amblas sarane kun mah duhur kasur asar ning pasar maghrib bus ngantuk isa bus glelek iya waya subuh ya ora ya ora embu wong kene alhamdulillah ora elo ketinggalan sembayang bu pak bakal ngukur manusia repot kabeh garep repot wong dagang wong tani biduan pejabat kiai wong edan wong edan repot beli wong edan gak repot ibu-ibu kok si maning-maning nyeruntul mene kok balik maning wong edan ning dalan angot bakasing bari bopong plastik mah balik maning wong edan la ilaha illallah wong edan melu repot bu ya saking arah mekaten hikmah sembahyang 5 waktu jarak kanjeng Nabi wong kene bakal dipait 3 perkara khamsu sholawatin man hafadu alaihinna 1 kanat lahun nuron nomor lorone wa burhanan kang nomor telune wa najatan yaumal qiyamah sumber sing kitab Nasoihul Ibad mangga didelang baik apa je konko ki bokat apa je kue sembayang manfaate nalikane kula sampean kabeh ninggal dunia rohe wis dicopot sing jasad punten ibu-ibu bapak-bapak ingkang kula hormati daka kula urip ning alam dunia ki wis ana kontrake dewek sing diarani ajal walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun kabeh manusa iku punten duwe wates umur sing diarani ajal arane kontrak urip nalikane ajal yang manusia wis tumeka faida jaa ajaluhum ketika ajal manusia telah datang maka la yastakhiruna beli bakal diengkok-engkok tidak bisa dinanti-nanti laka wong anyang mati kulangka Gusti ada sekian ga matine kita kungko emben bae ya langka Gusti aja sekian kulaki durung bayang engkau bayi minggu ngarep langkang aja meningkun dedinaan jam-jaman saatan sesaat baik beli bisa saking arah mekaten Imam Ali karramallahu wajhah dawuhaken datang makolai bahwa irtahalatid dunya mudbirah wartahalatil akhirata mukbilah dunya ki kula sampean kabeh ning dunya ki setitik-setitik ninggalaken kula dunya ki bu leres boten andi je buktine je Pak Ustad Pak Kiai buktine sampean bengen mah lagi tahun ki sing sekian umure 50 ya kari dikurangi bae 20 tahun lagi tahun pira kudu dika aku masih nom baka wong masih nom ku punten bu pipi ya kenceng ya punten tangannya sikile kenceng lungane ya gancang masih nom beli gelis pegel punten barang sekian umure sampean wis sewidak wis 70 giliran di kaca ning cermin ning kaca di raine ireng-ireng kiye iya kiye nyong bengen mah beli kayak kiye kiye sekian mah mengkenen kuat
sing diarani dunya bergerak sedikit-sedikit meninggalkan kula, sementara kematian karo akhirat setitik-setitik ngalap ning kula sampeyan kabeh. Manega beli aneh baka ana pengumuman ning Baitur Rahman ka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wayanu sing matine wong sing wingi ngobrol karo kula kaget, ji kae mati wingi kandhan ning warung karo nyong kae sekene wis laka. Iya Bu, karena mau ajal tidak bisa dinanti-nanti. Wingi masih kandah wong loroan, saiki wis manjing ning lah wis mati sih ya. Wingi mah masih kanda kun sing diarani umur masya Allah. Pun wangsul malih jamaah pengajian ingkang sami dipun muliakan Allah, wong wadon bakal nganglu repot mah wong urip repot repot bae. Wong tani punten wong tani repot repote dadi wong tani, awan bengi ngurusi wini, apa maning lagi usum tandur, sembayange diundur salatullah salam Taha Rasulillah salatullah salamullah alaihi habibillah. Endah sing ngantuk ya bonggan kin laka sing ngantuk. Wong tani repot beleh, wong dagang repote dadi wong dagang, ning sembayang kadang digampang, apa maning dagangane laris, durung sembayang ngakune uwi salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Ikan yang pojok ngantuk kayak wong tani repot, wong dagang repot, pejabat, Pak Kowo, Pak Camat, Presiden repote dadi pejabat, awan bengi ngurusi rakyat, apa maning waktune rapat, sembayange sering terlambat, salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Teman-teman sing ngantuk makanya mah beli kaget berapa kini Kang Bor lah kasih ngantuk. Wong tani repot, wong dagang repot, pejabat, biduan, artis, seniman repot beli, repot seniman
repote dadi biduan awan bengi ngurusi panggungan apa maning musim hajatan sembayange kapan salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Aduh, repot, aja maningkun seniman, biduan, wong seni, pejabat, wong dagang, ya wong tani, kiai nega repot, kiai repot beli, repot kiai, ya repote dadi kiai awan bengi ngurusi ngaji bareng karo rakyat balik digawane. Aduh, berkat bukan digawane beli kita balik. Kiai rep salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugane jare Bang Haji Roma Irama kini, Bang Haji kini ya. Hai boleh saja dijawab gak la ilaha illallah, boleh saja. Awit maning. Hai boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat satu saat kau kan meninggalkannya. Besok ataupun lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Saking repote, tapi wong sembayang punten beli bayar beli apa, suargaku beli larang beli apa, wong ngaji beli kudu bayar gede. Tadi kesimpulannya dalan kang bakal manjing suargaku aslinya murah meriah leres. Oke, tapi bakat dalan kang arep nuju neraka biang bang sound system bakat dalan sing nuju neraka malarang. 2000 ku bloli, 2000 bloli, 5.000 bloli, hari 5.000 selembar mah ya, kecuali 5.000-an yakeh bloli. Mugane punten ya, ana saire maning ki wong kene ki seneng nembang, alah senang nembang pisan. Kodingin bakal kulangan usairan punten sampeannya kari rong balen bae hai konon ya. Wong sembayang beli bayi, wong ngaji beli bayar, wong jamaah beli bayar ya. Tapi giliran wong teler-teleran bayi, wong melacur larang beli bayar ya. Larang ya, mbu kita membeli weruh
Ki nyanyiannya mengkenen ya. Bu, wong sembayang beli bayar. Kalau ingin sholat, tika mah hai. Rong balen bae ajak yake hai. Kalau ingin sholat tidak pakai uang, kalau pengen ngaji tidak pakai uang. Ternyata jalan ke surga murah harganya. Wis hai mau baik ulana keder disangka ngawe-ngawe. Ternyata jalan ke surga murah harganya, walaupun murah anehnya jarang yang suka. Kelingan iya bakal hai makan rong balen banyak ngotrahirnya si Jimaning. Kalau ingin melacur hai kurang kompak balapan Kang hai balapan. Kalau ingin melacur harus pakai uang, kalau teler-teleran harus pakai uang. Ternyata jalan ke neraka mahal harganya, walaupun mahal anehnya banyak yang suka. Wis sallu ala Nabi Muhammad. Wong wadon sing nomor loro jare Kanjeng Nabi wasomat saroha delat maning kula sampean kabeh bakal ketemu karo bulan suci. Moga-moga parigi panjang umur, sehat wal afiat, amin ya robbal alamin. Wong kang nomor telune wahapidot parjaha, wong wadon kudun jaga harga diri, harkat martabat keluarga. Ketika bersuami jangan pernah membuka pintu untuk orang lain kecuali randa. Ya tak Kang? Sing pada dua keluarga mawas kecuali ya randa gadingan hati-hati. Mung menekaken ki pa biang ki zaman mengkenen ki. Aduh ya. Lakine ning Indonesia, rabine ning Tarsiwan mana? Wis sejen baik ini. Wong adu-aduan ora? Ya. Zaman media ki Masya Allah menekaken. Bu, wong wadon kadang-kadang dipai rezeki ning wong lanang kadang-kadang seringnya ki cilik syukurannya. Wong kene punten Pak menang pengen aku ning wadon. Wong wadon iya nanun konon baka ane balik entas kerja ngupai duit 1.000 sampean ngomongnya apa? Alhamdulillah sukiki mangkat maning ane balik-balik ke orang 100.000. Ngomongnya apa? Alhamdulillah 300.000 500.000. Sukiki oleh seminggu mung 50.000. Alhamdulillah. Waya embene balik-balik ku wong mlolo. Alhamdulillah beleh. Mugane jare Kang Baridin ake wong wadon kualat dumateng laki
dipai rezeki kadang jarang disyukuri. Akhire wong wadon mangkat luar negeri, omongane laki ora diturut. Janjine wong wadon lagi arep mangkat, ngomong ning laki gawe umat tingkat, tapi nyatane lakasing tepat, lakasing tepat ya. Waya balik matane mencilak, maksa laki dikongkon mag priwe kiye. Insyaallah dudu wong lonyot mangkat nggawa harapan, balik-balik njaluk pegatan. Dudu wong kene ya, dudu wong kene mah dipae duit pira begane ngono alhamdulillah. Ning kene melaka lagi pada ngaji, yang bu bokat sagurin. Iya benar, la ilaha illallah. Tapi wong kene melaka kedeleng kang anune meraine mah wonge gele, wonge ki muslimah kabeh kene, wonge salat ngaji kabeh kene. Amin ya robbal alamin. Mau ka wa hafidut parja sing nomor 5 ne apa sing nomor 4 teh wa ta'at jaujaha bakat dua keluarga punten bu. Kira-kira sing ngopeni sing ladeni. Ketaatan seorang istri terhadap suami adalah merupakan surga. Kurang wong wadon kok dingin aja di soal dingin di kamar ya apa-apa kok ari lakine bener. Durung-durung acan wis nyoal. Makanya kini kiana lanang ana wadon kini Kang Oji ya keder kulak ubakanu kun jawabine ya. Bu, ketaatan seorang istri adalah surga ya. Taatnya seorang istri terhadap suami adalah surga bagi sang istri. Dari suargane wong wadon ku sabari mah beli ado beli apa bakana wong lanang tok tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai teka suguana kun mah tok tok. Assalamualaikum. Ai Rika Masya Allah, kok si Rika aja ngomong biasanya lakinya beli salam kin mah ninggangnya kok ya biasanya mah kari tok tok baik geblak baik kah iya kin mah assalamualaikum. Disangka nih kini kita mau rezeki kayak marabinnya kin iya boy yang di belum Rika iya iya be kerjaan lagi sepi tuh game iya me gak kena kopi kami lah kok si wusoroli duit pengen dia kena kopi ika mana kah ning meja kah gaya kena dewek gaya dewek bae ka mana kah kopi kaderana teh anak teh gulane anak kadibili bae kakang mana kah pengen batu tah pengen pasir tah aduh ya punten Pak sekian punten kula pentakoning sampean baka balik-balik mola belok cepot gini Masya Allah kemeringot ya bu mambunya mambu apa kudu ya Pak bahkan jaluk kopi ku Pak digaya kena beli Pak. La ilaha illallah kok si temenan kok si beli aja kon gawe dewek kon gawe dewek kopi nentok ton tuku dewek paingana kadang-kadang wong lanang ki kadang-kadang Kang Son pengen ngopi ku lure mana-mana sing jauh gaje ngopi ning omah aja kader kan jaluk ngopi be susah patung badul wis aja ning kana be kaning toang je ngopine
ning kana majena kan kosi dibeluk kosi biang mas yang ngopi. Aduh ya kunku barang sama bu pun ten laki samin ku greget ning omah ningan boro-boro wae udah ngerti pengen kopi bae kosi ya mana kagawe dewek kah bari gono kayak tamu bae kosi laki ning jaluk mangan bae mi pengen mangan mi wong lanang kejadian pegel kini bu ya kun mah wong wadon ki mangan pengen aku kayak tamu bae disuguh-suguhaken ije kita sing luru duit jadi diumbangi jare wong lanang ya kayak ari tamu mau sekaruan bakal tamu mah kusi segala-gala diguateni bu wong kene beli mengkonon ya beli pak beli mengkonon sih pak kader temen ya wis kesimpulannya wa ato'at jojah sapa wonge wong wadon kang bakti karo wong lanang ya maka kun ku suwargane insyaallah gampang amin ya robbal alamin wong wadon bakat dangdan punten ajak kanggo wong sejen bae bakal kanggo kondangan bakal kanggo majengan bakal kanggo rapat bakal kanggo ngiring pengantin mabiangko si segala-gala dinggo termasuk minyak wangi ga masyaallah prat prot iya bakal kanggo lakine deok mah ganti pak nganggone daster mending daster anyar mah daster sing kaya bolong masih dinggo di baik ya enakan dia Pak Ustadz jebak sing bolong madem biang kosi kala pisan wangi ningan ya Allah nganggone sopel nganggone autan ya mending kun makunu beli nyereset ika bakal balsem kah giliran lakine pengen ngambung la ilaha illallah kosi ces kumbu apa kuno ije ces mah beli enak temen jekini miji la ilaha illallah duh ya kaya mah dudu wong kene mengkonon ko duduk orang nune mau mengkonon kok dingin gak kula makin rada ragu kini iya mau takoni bapak-bapaknya kok ora aja boro-boro nawandi ya kun manak turu wis beli turu gak jemput temen je ori lok cenawan-nawan iku je apa maning sekini jo anaknya wis 5 buka aja bapaknya ngurusi sing mengkonon iki je anak repot iya bu ya Allah kaya wong kene mah beli kaya wong kana-kana giliran lakine punten giliran lakine pengen jare dia mah pengen turu bareng arane wong sesomahan ya Allah kok si wong wadone istrine wis nganggone dastere bolong nganggone behane punten kene ki capitane kecopot siji iku dadak sekala nganggo peniti Kang Waryo nyambung ku disangane peniti ku nutup sange mah waya dimek ning lakine ngecos aduh bi apa kini ampun nurasida kok dingin gak akun gue sanggup pempres beli kuno pada gembuyu bae la ilaha illallah wong lonyot ya sallu ala nabi Muhammad yuk balik maning inti bu sarening kulaki lakin beli kerasa maning 4 menit maning jam 12 iya di kamar terus baik ya ustak pai bonus 5 menit bu saking arah mekaton hikmah Isra Mi'raj mau sing terakhir kula wis janji arepan ngupai tema yaiku nangapa kula kudu salat siji karena kula umatnya kanjeng Nabi ya bakal duduk umatnya kanjeng Nabi si punten ya ibadah sejen maning karena kula umatnya kanjeng Nabi Muhammad jadi kanjeng Nabi
sallu kama ra'aitumuni usolli. Pada sembayang sira kabeh umat ingsun kaya dene ingsun ki sembayang. Tata carane diatur ning kitab fikih pirang-pirang. Siji hikmah salat 5 waktu jare Kanjeng Nabi, siji mauka bakal diupai cahaya. Besuk nalikane kula sampean kabeh wis mlebu ning alam barzah. Punten wong kang arepan mlebu ning alam barzah iku pasti diiringi 3 perkara, beli 4 beli 5. Yatba'ul mayyitas salasun, sing bakal ngintil bakal meluan ning kula sampean kabeh arepan kun wonge sugi, arepan melarat, arepan kun pejabat, arep rakyat biasa. Nalikane wis mati ninggalakan alam dunia, maka 3 perkara sing bakal ngintil. Siji jare Kanjeng Nabi ahluhu, ahline kula, keluargane kula, bagenan ning dunyane ning umah mau pernah urip bareng. Nalikane urip bareng mapunten kula ki kadang-kadang lamun istri sing lagi sakit ya kula sing dadi suami ngerasane lara. Lamun suami sing lagi sakit ya kula sing dadi istri punten bu rasane yongan lara karena wis pernah urip bareng. Apa maning tekang ditinggalaken. Siji ahluhu nganteraken, ngiringi nomor loro wa maluhu harta bendane mayit ngiring maning mayit. Sing nomor 3 wa amaluhu amale mayit sing dadi jaminan kian. Jadi Kanjeng Nabi fayarji usnani, maka kang loro iku bakal balik maning beli mungkin ning kana. Siji keluargane wis pragat walebene nalkin, wis diurugurugi, wis diedek-edek, wis ditalkin. Punten bu, keluargane entas pragat ya waleben nalkin pada balik belih, dulure balik, tanggane, bature, keluargane, istrine bokat menang bening kono istrine mah saking sayange balik sing nomor loro wa maluhu balik maning. Apa je wa maluhu rupane? Dudu HP, dudu duit, dudu motor, dudu mobil. Tapi apa sing balik maning? Sing balik maninge maluhu ku tapi kader pitung iji balik maning. Balik belih ika je tapi ya kari je gawan ya kadi disodakon be lu senen wakemit bener mah ya eman je siji kargane 100 kana dunya dudu kuno dunya balik beli digawa balik maning tapi jare Kanjeng Nabi fayab qawahidun, satu yang tidak akan pernah kembali ketika mayit sudah dikubur. Apa? Wa amaluhu amale beli bakal balik maning niburi. Mending sing niburi sing bagus bama sing blesake kang ngintil. Ya. Jadi sing blesake aya nyonge ga melu je. Iya, aja ganjaran lagi ngaji bae je ya. Ganjaran purnen arane ka kula sampean benusa kadang-kadang sering gawe dosa. Bugane yuk bareng-bareng pada jaluk ampura maring Gusti. Sepira dhuwur pangkat manu rada dawa terakhir baridinan. Awas. Sepira dhuwur pangkat manusa, sepira sugi urip ning dunya, yen ajale mengko uwis teka lawon putih kang bakal digawa. Bener beli lawon putih ana sing 12 meter bakal wonge gering, ana sing 14 meter ada lemu. Kiai kiai durung-durung acan kiai eling-eling kiai ini lemu. Iya kiai lah apa delengan senjata makan tuan kini bakal sing 16 meter wonge gede dhuwur. Iya ta saking arah mekaton ya aja ngadirna
aja kadiran pangkat lan harta ningersane Allah iku pada sing digawa mung iman lan tak ratu mina ayu mending kana ratmina kah astagfirullahaladzim ratmina ayu aja sekolah bae ratmina ge sompong untune aja sekolah bae ratmina wis tua wingi kula duet karo ratmina ya ratmina wis tu aja sekolah bae nulis gawis beli bisa karena kian sing dadi patokane sang umat amal ibadah ratmina ayu mangkat nah kayak kuweku ibadah gawe amal soleh mau sing nomor lorone bahwasane kula sampean kabeh besok nalikane manjing alam barzah ya bakal ditakoni malaikat munkar nakir jare Kanjeng Nabi kanat lahu nuron wong kang ning dunya yang lakoni salat insyaallah beli pegot sesuai karo keyakinan dan uga punten kepercayaane kula melu ning Kanjeng Nabi siji besuke bakal kuburane padang jembar bakal diaduakan sing siksa kubur amin loro wa burhanan bakal ana pembelaan apa ditakoni malaikat munkar lan nakir kaligane gampang ya alhamdulillah wong kene mah ditakoni ku man rabbuka aja kewedien bu ya aduh kamu bertanya iya, kamu nanya, kamu bertanya-tanya, malaikat ya diguyon. Jadi bakal ditakoni malaikat munkar lan nakir berkat sembayang bakal gampang jawab amin. Sing nomor 3 wanajatan yaumal qiyamah besok ning dina kiamat kang hebatnya beli kira-kira kang ngeri beli kira-kira sekian bae kula sampean kabeh ndelengaken ning kejadian alam ki Masya Allah dermayu banjir ya Los Angeles ya Kang Tegal Cirebon bu punten lagi usum iki alhamdulillah lonjot mabendi alhamdulillah banyu ningan alhamdulillah sesuai kebutuhan banyu gah ya bu nah besok apa huru arane dina kiamat luih sing kiamat sugro apa wanajatan yaumal qiyamah bakal diparingi selamat amin ya robbal alamin. Sing terakhir titip ning anak putu jare Kanjeng Nabi adibu auladakum bisalasi khisolin hubban nabiyikum wa hubba ahlihi wa qiraatil Quran. Anak putune kula sampean kabeh yuk kira-kira dididik agama kelawan bener aja cuma nuding-nudingnya bae kula sing dadi wong tuane kira-kira mantau anak sing kadang-kadang mangkat sing umay ma iya disangoni sing umay ma iya beli mentog beli tekang musola beli tekang TPQ beli tekang masjid tapi baliknya mah angger pada bae karo batu dan tas isa anakku mengkonon ku bu ya sing teliti wong tua ya karena apa besok ya kula sampean kabeh adalah pemimpin kelak nanti akan dimintai pertanggungjawabannya atas apa yang dipimpinnya. Moga-moga wong kene wong lojot paringi sehat wal afiat berkah keluargane berkah uripe digampangaken rezekine lan muga-muga mawon digampangaken saking segala urusan duniane benjang insyaallah husnul khotimah amin ya robbal alamin. Niki sing dongane monggo Kang Uzi sekalian mawon niki jam 12 bu wis kula janji wis bonus 5 menit bener ya niku mawon ingkang kula sampaikan hikmah saking Isra wal Mi'raj muga-muga mawon aja kapok
yuk manggan ning katakan amal ibadah kula karena zamannya wis tua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina habibina syafi'ina karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabarakalladzi ashabi rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayanuna shighara. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa dhurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dair. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadhana wa hasil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa bi barakatil Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyun agung yang pangapunten iku mawon ingkang kula sampaiaken manuk kepudang bulune kuning buk bili masih kurang gampang kapan-kapan ngundang maning. Akhir kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Al-Mukarram